Lene ibu ibadah sing ganjarane paling gede apa? Melayani suamimu dengan sebaik-baiknya, merawat anakmu dengan seikhlas-ikhlasnya. Iku sing ganjarane paling okeh, Bu. Lho, sampeyan yo ngladeni bojo, ngladeni mangan ngombe, Pak, monggo ngunjuk. Terus bojomu ngunjukke sarung. Kuwi aku mesake sing urung rabi ngene iki. Nang ketoke mek ngenang ngene. Ya sabar to, Nduk, delok maneh. Le. Bu. Heh. Sampeyan nyapu ning omahe sampeyan dhewe lho, ganjarane padha karo nyapu nang Masjidil Haram. Lho, engko mulai kok kene nduk nyapu dhewe-dhewe. Wis celanane bojomu nanti sapone kabeh. Masyaallah. Ora dibelanjani kok meneng wae. Kuwi wong wedok ndableg. Maknane neriman, Bu. Aja kakehan tuntutan. Wis ora tak teruske, engko rame engko iki urusane. Rame engko iki urusane. Le wong sugih ibadahe apa sing ganjarane akeh? Ibadah wong sugih kuwi nyumbang. Ayo bareng. Pisankah sing buanter wonge ben krungu. Ibadah wong sugih kuwi nyumbang. Iki sing buanter mesti kere. Soale arep-arep sumbangan kok. Pareng crito nggih kula nggih. Pareng crito nggih. Singkat mawon kok. Ten griya niku griya kula maksude. Meh ben dinten wonten tamu. Nggih, macem-macem tamu niku, wonten tamu wali santri, wonten tamu njaluk jadwal ngaji, nggih wonten tamu njaluk suwuk. Ayo diladeni. Wonten njaluk suwuk, tau ana wong lanang nyuwun suwuk, nyuwun donga. Gawe apa? Bojo kula cerewet banget iki. Kula nyuwun donga sing kena nggo bungkem cangkeme wong wedok. Ya tak paringi, padahal aku dhewe lagek bar dicelathu. Ya tak paringi, soal mandi gak urusan Gusti Allah. Sing penting aku kan entuk gula. Jenenge tamu ya macam-macam. Ya ana tamu kuwi sing nawake anake. Arep dipondokke. Wong tamu niku kathah.